Supaya uripe aji sareng gendeng Kiai Jati, sareng gendeng Kiai Jati. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Dicoba. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Monggo sareng-sareng. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwata illa billahil aliyil
sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangkung kejaba saking Allah kang maha agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasange sing rawuh sak menten kathahe. Tapi nek jawab salam kok lirih ki pemergo do ngantuk niki napa, Bu? Bu. Karang sing pojok-pojok ki do ketutupan salon kok nggih. Ya ora jawab pemergo terpana apa terpesona janjane. Ya Allah Gusti, terpesona karo dai sing bagus rupane. Ya. Bu. Ngantuk napa mboten, Bu? Mangan gethuk pemangan gelek sampean ngantuk napa melek. Ibu-ibu kok jawabane ngenyek ngono kokan. Mboten ngenyek Bu niki takon. Pasange ngaji lagi dimulai jawabane wong kumpul rejo kok salame lirih-lirih. Buah salak, buah kedondong. Kalau jawab salam yang kompak dong. Tak boleh meneh dijawab sing kompak, sing serempak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten. Penajan mripat rada ngantuk ning jawabane salam wong kumpul rejo tetep rasa-rasa. Niki nuduhke nek wong kene wonge do rukun-rukun kabeh. Do sehat-sehat kabeh. Ya do waras-waras kabeh. Muga-muga godhong klaras nggih buntel cengkeh. Ngertos godhong klaras nggih buntel cengkeh, Pak? Godhong klaras nggih buntel cengkeh muga-muga awake do waras duwite akeh. Awake do waras duwite akeh Allahumma. Wah, percaya wis pokoke angger tekan bab duit ngono kuwi paling seru nek muni amin kok, Pak. Jandayani temenan jenenge duit iki kok. Lembok jajal awak waras. Nek blas ya ora duwe duit, meso lemes, Bu. Takoni kancane, "Po mriyang yo kok pucet?" Heeh, ngono ae, konone osake sing mriyang. Mbok jajal mriyang kae krungu BLT-ne cair ngono. Oh. Gea-gean ae nek mlayu ra, Bu. Ya Allah Gusti, nikulah ampuhe duit. Ya kena golek duit, kena akeh duit, tapi angger aja diperbudak karo duit. Nek perlu malah pancing duit nganggo duit. Lha kok pancing duit nganggo duit maksudnya priye? Pancing duit nganggo duit. Duit DUIT, D doa, U usaha, I ikhlas, T tawakal. Insyaallah selamat donyane, mulya akhirate. Allahumma amin. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin wa anzalal qur'ana hudal lil muttaqin. Shalli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Al-ayah sadaqallahul adzim. Amma ba'du. Katur para alim ulama ingkang sinanding laku utama mirungganipun dumateng sedaya Bapak Kiai wonten ing tlatah
kumpul rejo ngriki ingkang boten saged kula sebat setunggalan setunggalipun para bapak sanak kadang rencang mitra pitepangan ingkang manggih karaharjan, para pangemban-pangembating praja ingkang suci ing niat luhur ing sejo, para ibu ingkang mugi winantu ing rahayu, para rawuh sedaya ingkang minulya. Syukur alhamdulillah dalu niki kita kempal ing ngriki dalam rangka nindai pengaosan haflah akhirus sanah MDTU NU 19 Miftahul Ulum Desa Kumpul Rejo Kecamatan Patebon Kabupaten Kendal. Leres Pak? Leres Bu? Wah niki namine madrasah saya niki Pak. Jeneng madrasah yo apik Mas Aldi ngono. Miftah niku kunci pembuka, ulum niku piro-piro ilmu. Miftahul ulum artinya kunci pembuka berbagai ilmu agama. Allahumma amin. Mula desane Kumpul Rejo Pak. Kumpul niku nggih kumpul, rejo niku makmur. Mula Kumpul Rejo panggonan kumpule kemakmuran, kesaenan, kebahagiaan lan kaberkahan. Allahumma Kumpul rejone Patebon kepengin uripe bejo mlakune alon-alon. Kabupatene Kendal. Kendal kenali sifatnya, dal dalami isi hatinya. Kendal kendalikan hawa nafsunya. Lebet provinsi jenenge Jawa Tengah. Nasihat kanggo ibu-ibu Jawa, jadilah wanita tengah sing bisa gawe antenge omah. Nepon kados ngoten niku mlebet negara jenenge Indonesia, indahnya hidup yang takkan pernah sia-sia. Allahumma amin. Niki jarene daerah mriki niki bar banjir niki nggih Pak. Wah, banjir ya tetep do mangkat ngaji luar biasa niki Kumpul Rejo. Tepuk tangan untuk kita semua. Alhamdulillah. Ngaji kados ngeten niki rasane kok seneng ra Bu? Pikirane dadi adem, atine malih ayem, uripe barang ya tentrem. Lah mboten badhe ayem pripun Pak? Niki madhep rene nyawang ibu-ibu kinclong-kinclong, wajahe do pating mencorong, persis kaya Nyai Blorong. Janjane sampean ki ngalem po ngenyek Mas Aldi ngono. Sapa muni loro-lorone ngono. Lho maksud kula niku ibu-ibu kinclong-kinclong wajahe do pating mencorong bukan berarti jenengan kuwi nek dandan moblong-moblong ning mergo sing teko insyaallah salate ora tau do bolong. Allahumma. Nah, sing mone Pak Jengkel ora sida malian kae. Gentenan madhep mriki nyawang bapak-bapake. Sapa muni bapak-bapak ireng-ireng ngono kae. Bapak-bapak iso ketara bungah wajahe do pating sumringah ketok nek wonge do sregep nggone salat berjamaah. Alhamdulillah. Kula jenengan sami patut bersyukur Bu tasih pinaringan kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan napa Mas Aldi sing paling utami kesempatan saged ngugemi agamanipun Kanjeng Nabi. Kesempatan ingkang kaping kalih Bu. Bu kula jenengan sami tasih pinaringan kesempatan umur Bu ayo dijawabi bareng-bareng Bu. Alhamdulillah kula jenengan sami tasih pinaringan kesempatan urip. Muga gelem jawabi salah kae sing mburi kono kae. Tapi nek bapak-bapak ini biasanya ora tahu salah kok Bu. Jajal tak tes niki. Alhamdulillah Pak, kula jenengan sami tasih pinaringan kesempatan wah udut kae. Pokoknya nek perkara udut iki bapak-bapak ora bakal salah kok. Seneng napa mboten Bu? Remen napa mboten Pak? Mesti seneng alias remen. Sebab napa? Sebab majelis niki sampun dijamin kalih Kanjeng Nabi. Ngertos napa jaminane? Sing sapa wonge lenggah nanggon majelis taklim, majelis zikir, majelis pengajian, mongko majelis niku bakal pinayungan rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mula senajan usel-uselan, uyel-uyelan ngajine barang ya mung model praktis niki sing ngajeng niki. Ngertos praktis jenengan Bu? Wonge dong lemprak bokonge atis niku praktis. Alhamdulillah mesti seneng mangkeh kula jenengan sami insyaallah bakal pinayungan rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma
Amin. Bapak Ibu yang kula tresnani, syukur alhamdulillah niki kula jenengan sami sampun lumebet wonten wulan Saban nggih Bu. Biasane nek wis tekan Saban niku cepet tekane bodho meneh kok Bu. Lah angger Rejab, Ruwah, poso bar niku nggih bodho langsungan. Bodho niku asale saka tembung bakdo sing tegese sakwuse. Mula anane bodho ku ya sakwuse poso. Bu, nek ana wong ora gelem melu pasan tiba-tiba kok do melu badian kuwi jenenge sulapan. Poso niku ibarate perang, bodho niku ibarate menang. Mula nek ana wong ora gelem melu poso, kok tiba-tiba melu bodho kuwi padha karo ora gelem melu perang ning karepe Pak melu menang. Wong kumpul rejo ya ana Bu. Wonge ya teko Pak. Sapa muni akeh ngono kae. Nek kayane ya ora ana Bu kayane. Jenenge kayane niku nggih iso haa ya iso ora. Wong karang jenenge poso niku pripun sih Bu? Ibadah sing rahasia, sing ngerti mung dekne karo Gusti Allah. Ketok enek nang jaba idaidu bareng nang jero omah kok kolu ya ge ora ngerti kabeh. Jero pripun ya wis ora nafsi-nafsi, aja dimungsuhi. Nek perlu malah didongake mindang do lempeng dalane. Menungso wenange mung ajak-ajak urusan hidayah sing nurunke Gusti Allah. Gusti Allah mawon nek menungsane do gelem tobat dosane di ngapura. Kok kula jenengan jejer menungso kok malah Pak ndadekke perkara. Kuwi jenenge nglangkai wewenange Gusti Allah. Mula monggo ibu-ibu, bapak-bapak wong kumpul rejo sami-sami sareng-sareng menungso wajibe ndonga mugi-mugi umur kula lan panjenengan sami niki dipun paringi berkah ngantos dumugi wonten wulan Ramadan taun puniki. Amin Allahumma amin. Duh hafal napa mboten dongane Bu? Allahumma barik lana sapa muni fi marozaqtana ngono kae. Doa mau makan kok an. Fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana ditambah meneh wa hasil maqasi dana. Siap nggih? Do ndonga bareng-bareng biasane nek ndonga ben do nyauti ngono ki dikeki siiran biasane Bu. Karo tak damelke siiran mangke pokoke wong kumpul rejo tugase nyauti siiran kula nggih. Siap? Bismillah. Urip iki ora suwi menungso bakale bali. Rata-rata kok jawabane mati kabeh wong kene iki. Padha kesusu mati kok. Maksudnya jawabane ya pelan-pelan alon-alon ngono kok langsung mati ngono wae. Bakale bali nggih sing kompak. Menungso bakale bali besok yen wis titi wanci sowan ngarsane Ilahi. Besok yen wis titi wanci sowan ngarsane Ilahi. Pun do apal Bu? Mau mergo salah tak belani meneh pisan meneh. Aja nganti salah dijawab sing kompak sing serempak nggih. Siap-siap niki. Awas aja nganti salah lho. Urip iki ora suwi menungso bakale mati. Ibu-ibu wis batin iki ora usah dijawab wae nek ngono carane disalahke terus kok ngono jarene. Mbok dijawab ping 12 ya ora bakal bener ngono jarene Bu. Lha maksud kula nek syair sing pertama baite wis bakale bali, sing keloro ya bakale mati. Ngono lho Bu, ben bervariasi. Sapa muni oh ngono kae. Menungso bakale mati. Tumpaane kreta
wesi sandangane kain mori tumpakane kreta wesi sandangane kain mori Allahumma barik lana fira jamaah sholat isya mumpung badan durung rusak yuk jamaah sholat isya mumpung durung dipikul pundak sarang-sarang yuk jamaah sholat isya mumpung durung dipikul pundak Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballina Ramadan wa hasil maqasidana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballina Isya terus sholat apa bu? Subuh nggih. Yuk jamaah sholat subuh mumpung badan isih wutuh. Yuk jamaah sholat duhur mumpung durung mlebu kubur sarang-sarang yuk jamaah sholat duhur mumpung durung mlebu kubur Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballina Ramadan wa hasil maqasidana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballina Ramadan wa hasil maqasidana bar sholat duhur terus dilanjut sholat apa bu? Sholat asar rada repot niki ngarangin niki bu soalnya meteni burine kok tapi mergo wis kadung digawe ya kudu diterus kira bu yuk jamaah sholat asar mumpung durung nang padang mahsyar yuk jamaah sholat maghrib mumpung kita isih urip yuk jamaah sholat maghrib mumpung kita isih urip donga sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballina Ramadan wa hasil maqasidana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballina Ramadan wa hasil maqasidana Sallu ala Muhammad Bapak Ibu yang kula tresnani menawi mirsani putra putri madrasah do seneng mangkat ngaji kados ngeten iki saya tambah rasa syukur ten jerone ati sebab napa Kanjeng Nabi pun dawuh pripun Kanjeng Nabi oleh dawuh innallaha ta'ala yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah ngertos artine bu paham maknane pak
biasane sing ngertos buntute tok niku bidunya kalih bil akhirah. Apalane kok ora angger ngaji kon donga ngene sing metu donga sapu jagat mesti Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dungane ora akeh ning kebutuhane sak jagat katut kabeh. Ngendikane Kanjeng Nabi Innallaha ta'ala ya begitu kula alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Gusti Allah niku benci marang wong sing pinter urusan donya ning bodho urusan akhirat. Bu, bocah cilik-cilik do mangkat ngaji madrasah kados ngeten iki miturut jenengan iki urusan donya napa urusan akhirat, Bu? Akhirat. Lah nek bocah-bocah do mangkat sekolah niku Pak miturut jenengan urusan donya napa urusan akhirat, Pak? Urusan dunia. Kebanyakan wong-wong do muni nek sing jenenge ngaji niku nggih pokoke urusan akhirat, tapi nek sekolah niku urusan dunia. Tapi bagi kula niki mboten namung urusan dunia, nggih mboten namung urusan akhirat, ning digabung dadi siji selama niate tolabul ilmi nikilah urusan dunia lan akhirat. Donya bocah diwulang supaya akhlake bisa mulya, akhirat bocah dituntun supaya besok bisa nyundaki wong tuwa sareng-sareng mlebu nyang swarga. Mula besok wong tuwa pikantuk laknat utawa pikantuk syafaat salah sijine iso didelok saka anake, Pak. Termasuk anak sing tukang ngumbar maksiat utawa anak sing tansah nyebar manfaat. Paham, Bu? Mula tugas seorang ibu niku sangat penting. Madrasatul ula. Ibu niku minangka madrasah kanggo anak-anake. Dene bapak sing pados maisyah kanggo keluargane. Niki jenenge seiring sejalan senada satu tujuan, satukan langkah padukan irama demi kepentingan bersama. Allahumma amin. Mula monggo para bapak lan ibu sederek sedaya didongake putra putri kula lan panjenengan sami niki bendo seneng anggenipun ngaji, sekolah, mondok lan mangkat madrasah. Amin Allahumma amin. Dimotivasi ibu-ibu. Iki ana selawat sing cocok kalih kahanane kanggo motivasi bocah-bocah bendo sregep anggenipun mangkat ngaji. Judule bocah cilik-cilik. Do apal napa mboten lagune, Bu? Bapak-bapak apal lagune, Pak? Dereng apal. Ya wis sing ora apal ya mantuk-mantuk kalih selawatan ngoten nggih. Heeh, sing paling penting niku, Bu. Nah, iki sing wingking iki ora disapa iki ya rada ngantuk iki kok. Ketutupan salon soalnya. Monggo diangkat tangane sareng-sareng nggih Bu nggih. Monggo selawatan sareng-sareng kalih kula mugi-mugi sing gelem selawatan kanthi ikhlas ngangkat tangane diparingi putra-putri sing solih lan solihah, bekti dhateng tiyang sepah, sregep anggenipun mangkat ngaji sekolah madrasah. Amin Allahumma amin. Bocah cilik-cilik. Bocah cilik-cilik jejer tarik-tarik sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer tarik-tarik sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik. Cilik jejer tarik-tarik sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer tarik
ledung anak lanang nandur jagung cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung lila lila ledung anak lanang nandur jagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji besok gede dadi wong agung Sholli wa sallim liman ala mada Sholli wa sallim liman ala mada wal ali wal ashab liman qad wahada wal ali wal ashab liman qad wahada becik ketitik anak wadon resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji becik ketitik anak wadon resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji Sholli wa sallim liman ala mada Sholli wa sallim liman ala mada wal ali wal ashab liman qad wahada wal ali wal ashab liman qad wahada Sallu ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, putra sing gampang dituntun niku biasane mergo wong tuane do rukun. Nggih napa mboten, Bu? Bu, bagaimana anak ora bakal merasa resah, bagaimana anak ora bakal merasa susah, bagaimana anak ora bakal merasa gelisah nek wong tuane ae kendele do congkrah. Nggih napa mboten, Bu? Mula ten nggen Quran jenis rumah tangga niku wonten sekawan. Ada 4 golongan pasangan suami istri. Bu, Pak, sinten mawon sekawan golongan niku sing pertama sing lanang iman, tapi sayang sing wedok kafir. Wonten apa mboten kira-kira, Bu? Wonten apa mboten, Bu? Wonten. Sinten contone Nabi Lot alaihi salam. Contoh sing nomor kalih waliane saniki. Sing wedok iman tapi sayang justru sing lanang malah kafir. Kira-kira sinten contone, Pak? Fir'aun laknatullah alaih. Contoh sing nomor 3 rombak total saniki. Sing lanang kafir, sing wedok yo melu-melu dadi kafir. Sinten niku? Sing jenenge Abu Lahab. Sing lanang ingkar marang Gusti Allah, sing wedok yo melu-melu ingkar marang Gusti Allah. Naudzubillahi min dalik. Nah, sing nomor sekawan, Bu, niki idaman kula lan panjenengan. Sing lanang iman, sing wedok ya melu iman. Sinten niku? Nabi Ibrahim alaihi salam. Kira-kira wong kumpul rejo terutama ibu-ibu nek kula takoni niki, jenengan milih rumah tangga sing modele kados sinten, Bu? Rumah tangga sing kaya Nabi Lot, rumah tangga sing modele kados Fir'aun, rumah tangga sing modele kaya Abu Lahab, napa milih rumah tangga sing modele kados Nabi Ibrahim, Bu? Alhamdulillah disekseni bapak-bapak. Iki ibu-ibu wong wedok-wedok kumpul rejo milih rumah tangga sing modele kaya Nabi Ibrahim. Mongko Nabi Ibrahim bojone loro. Pokoknya tak dongake sing milih rumah tangga modele kaya Nabi Ibrahim, suaminya punya istri 2. Allahumma. Nah, sing ngamini bapak-bapak kayak, Bu. Nah, ketoke wong kene iki sing lanang-lanang do seneng nek duwe bojo loro ora, Pak? Ya Allah Gusti. Ya sing mbah-mbah nang pojokan ana sing muni, ya Allah Gusti Mas wong siji wae ora entek-entek ngono jare. Wes. Nah, siji wis ngrepoti jare Mbak vokale kok. Wong mati bakal pedhot ngamale.
kejaba telu kang perkarane amal jariah ikhlas ati seneng sedekah mring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kudu sing sempat ora pandang sugih ora pandang larat Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan anak soleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan salatullah monggo sara-sara ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassal nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah di ahlil badri ya Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Bu, wonten 3 golongane menungsa. Sing mbok apike kaya ngopo ibadahe ora bakal ditampa. Bu, ora ngeri niku, Bu. Ada 3 golongan manusia yang walaupun sebagus apapun amal ibadahnya tetap tak akan pernah diterima. Senajan khusuke kaya ngopo, dongane ora bakal dikabulke karo Gusti Allah, bahkan ten akhirat ora bakal iso nampa syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad junjungan kita. Sinten niku? Sing pertama uququl walidain, ya kuwi anak sing duraka marang wong tua, anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Sehebat apapun itu anak, kalau ia sampai durhaka kepada kedua orang tua, ibadahnya akan ditolak, takkan pernah diterima. Ibaratnya pangkat gede ora kanggo gawe, mamprai bandane ora bisa nyelametke, bahkan khusuke ibadahe ora bisa ngentaske, begitu nglarake atine wong tuane. Awas, neng akhirat tetep bakal cilakane. Naudzubillahi min dzalik. Sing nomor kalih, Bu, iki sing pinggir-pinggir kene tak sapa dhisik, Bu. Sing nomor kalih aja do ngantuk niki, dimirengke niki. Nomor kalih niki khusus kanggo ibu-ibu. Sing nomor loro sing ora bakal ditampa ibadah nggih niku istri yang suka melukai perasaan suami. Ten mriki nggih wonten wong wedok sing senenge nglarake atine bojone ngoten niku, Pak. Kathah ten mriki. Ya Allah Gusti, lah kok medeni temen jebule nang kene. Wong kula ki takone ana apa ora kok jawabane kok akeh niki. Curiga ning kene ketoke pusate ketoke. Ya Allah Gusti, arep mangkat kerja sing lanang digerap. Mulai kerja yo isih digerap. Pak mangane kok direwangi digerap, durung rampung nek mangan wis digerap. Di wong lanang kok anane mung digerap-gerapan tok. Mula jaman sakniki niki kathah wong lanang sing ora do tahan. Janda di Indonesia konon kabarnya meningkat jumlahnya. Mergo sing lanang do mati gasik gara-gara digerapi karo sing wedok. Ngono ki wong wedok ditinggal mati ora sedih ati, malah ana sing tega muni amek blimbing andane putus, golek maning sing luwih bagus. Ya Allah. Wong wedok kene ya ana, Pak. Ya Allah Gusti. Wonge ya teko, Bu. Kudunge warnane apa? Sapa muni putih ngono kae. Ya Allah Gusti, aja tunjuk-tunjukan jenengan, Bu. Padahal suami-suami sing bener kerja keras, banting tulang, siang dibuat malam, malam pun dibuat siang. Untuk siapa? Hanya demi istri tersayang. Ngono kok wong wedok tegong nglarake atine, tegong remuk perasaane, dijamin ora bakal ditampa ibadah. Allahumma ora bakal ditampa ibadah, tetap diamini wong kene kok. Nah, ini parah nih. Parah iki wong kene iki. Yes. Ora bakal ditampa ibadahe wong wedok sing seneng nglarakke atine bojone. Ayo muni amin meneh ra. Wis ora dawani kok, Bu. Ora Mas Aldiak wis tobat saiki kok ngono jarene.
Ya Allah Gusti. Nah sing nomor 3 sing ora bakal ditampa ibadah inggih niku wong sing seneng mutus tali silaturahim. Ibaratnya dadi banyu ora pak nyawuk, dadi empan ora pak dumuk, dadi godhong ora pak nyuwek, dadi wong ora pak ngemek. Kuwi nek cara wong nggonanku kono, nek wong kumpul rejo ya ketoke ora ana wong sing kaya ngono kuwi ra, Pak. Akeh. Ya kok akeh kabeh nang kene iki. Lah ya kuwi pancen pusate ketoke nang kene iki kok. Ya Allah, berarti ora ana bedane alias padha wae maksudnya iku. Bu, monggo wonten ing pengawasan dalam rangka haflah akhir sanah dan wisuda MDTU niki monggo dipun niati kula njenengan sami monggo dadi wong sing bisa manfaati tumrap wong liya. Pripun carane Mas Aldi? Bu, ngendikane wong tua jaman biyen dikon nyonto kaya pohung niku Bu. Jenengan kertas pohung Bu. Napa bahasa Indonesiane pohung niku? Singkong, sapa muni telo ngono kae. Singkong. Pripun pohung damel napa mawon bisa. Mulai saka tiwul pelor andil lopes botin emplah getot sawut suwari kabeh digawe saka pohung. Jenengan ngertos napa bedane sawut kalih suwari Bu? Nek sawut niku carane gawe niku dikerok, tapi nek suwari niku dicajak. Ana meneh jenenge lemet gaplek sawur samier krupuk opak lingkus londok pohung goreng pohung bakar pohung godhog. Kok apal sampean Mas Aldi apal wong dapalke kok. Kula ya rada larang saiki tanggapane kok Bu. Lah tekan sak serimpinge barang ya apal dek ini ana serimping pohung biasa, serimping pohung rasa gadung, serimping tela-tela. Ngono ki sing ditambahi meneh jenenge kolak utri gethuk kawin, gethuk sing ora kawin lho. Gethuk sing ora kawin kono Mas Aldi wonten gethuk lindri maksudnya. Jek ana meneh tasih wonten malih kok Bu. Jenenge balung kuwuk onde-onde peyem alias tape. Ngono ki nganti kentekan jeneng tape sing digoreng dijenengke rondo royal ya Allah Gusti. Ten mriki nggih wonten rondo royal ngoten niku Pak. Akeh maneh. Wes jenengan rasa plirik-plirikan karo pinggire. Kula ngerti ciri-cirine. Biasane rondo royal ngono ki nek mangkat ngaji kacamatanan. Di bocah iki. Sumber mangsa kacamatanan langsung dicopot kok Bu. Ya Allah Gusti. Guyon nggih Bu. Nah, maksudnya niku pripun nggih? Biyen ana wong nyiptake makman jenenge rondo royal tapi kok ya ora ana dudu royal ngono ora. Ketoke biyen sing nyiptake iki menungso wong lanang sing sentimen karo wong wedok ketoke. Maksudnya pripun Mas Aldi dadi wong sing bisa migunani tumrap wong liya mergo khairukum man tala umruh wa hasuna amalu saapi-apike menungso kabeh wong kumpul rejo nggih niku sing panjang umure lan bagus amale. Mugi-mugi kula jenengan sami kalebet menungso ingkang kados ngeten iki. Amin Allahumma amin. Disemangati wong kumpul rejo kalih santriwan santriwati niki ben do sregep anggenipun berjuang terutama dalam hal beribadah kanggo lagu judule Berjuang versi Taman Juruk. Ibu-ibu nate mireng lagu Taman Juruk niku Bu. Nah, jajal nek nate mireng biasanya iso nyauti ning kutha Solo lah seneng do karaokean iki ketoke. Tapi ya diowahi Bu, kalih lirik-lirik sing cocok kalih pengajian, ben cocok kalih ngajine ngoten nggih. Nah, aja lali diangkat tangane sareng-sareng. Iki mau sing kene iki sing ngangkat tangane rada arang-arang iki. Jare ibu-ibuke sing kudung coklat kae mau mune, ya Allah Gusti, aku ngangkat tangane kok ambune seng-seng priye ngono. Jebule kok keles kok ngertos keles. Keleke batir ya teles ya. Lah niku jamune sing bisa marake melek niku kok Bu. Ditongake. Muga-muga sing gelem selawatan kanthi ngangkat tangane sing isih mriyang muga-muga enggal kepethuk tambane. Sing isih do jomblo-jomblo muga-muga enggal kepethuk jodone. Rasamu ni kaya kiyaine sorry sudah ada cincin melingkar. Iki bocah yo melu ki ning pinggir kene kok ya Gusti. Kula ya rada was-was niki. Ya, pengumuman mulai saiki kanggo simbah-simbah sing berencana njedhukke kula kalih putune. Oh, sorry. Wah. Ya Allah Gusti. Dadi wayang-wayang sing kula beton iki wayang-wayang sing terkenal, Bu. Jenenge terkenal nggih kathah macem-macem. Ada orang terkenal karena kepandaiannya,
Ada orang terkenal karena kekayaannya, ada pula orang terkenal kok karena gantengnya. Contohnya sapa ora usah ado-ado sing jigong nang kene iki. Sombong amat. Sapa muni sombong amat? Lah sing terkenal mergo eleke akeh, Bu. Lah niki contone. Dursasana. Ya Tori Sangarya Dursasana. Oh. Satria Panenggak Kurawa. Gagarongga-rongga Adikang Adigong Adiguna Tumek Katang Nalendra ninggal tata krama Om Dursasana. Dur itu buruk, sasana tempat, berarti Dursasana tempatnya keburukan. Maka dimanapun ia berada selalu keburukan yang ia bawa. Dur uga maknane goroh utawa ngapusi. Mula bocah-bocah sing kendele do ngapusi kancane ya balane Dursasana iki lho. Dursasana niki omongane seru, senenge guyu, mangane barang ya akeh. Nek mertamu ngono ki disuguh urung ditawakke entek dhisik. Iki Dursasana iki. Wong ya teko. Ya Allah Gusti, kok ana yuan wong. Wah. Niki Dursasana niki mangkih matine dibante karo Bima, Pak. Wah iki Bimane. Brahmana mangore manguswa mrengeng. Tangga karo naning kaswase. Risang Gandastrat maca. Om leng-leng angulati Surya mangrangsang wayah aning marga mlakon. Bar ngeten iki terus perang niki, Pak. Niki cara diperangke nang kene ngono sedina sewengi ora ana rampunge niki, Pak. Mula kula ya wedi nek dikon merangke, ora cucuk masalahe. Maksude ora cucuk kalih tenagane, sapa muni tak tambahi ngono kae. Soale matine niku suwi kok, Bu. Wah niki langsung tak jujuk tekan matine. Akhire Dursasana iki kewedian mlumpat kali jenenge kali Cengceng Goling. Kali napa? Cengceng Goling Kali Bodri. Kali Bodri ya kebanjiran mangke niki. Cengceng Goling. Mongko sapa wong mlumpat kali Cengceng Goling bakal ilang kasektene apes uripe. Dursasana dadi lan patine. Wih lah. Ayo, Udara. Kowe tak enteni. Kowe tak arep-arep tuas kebenaran kowe bisa kepethuk karo aku ning kumpul rejo kene. Wow, nopo Kakang Dursasana? Padha-padha sak peguron. Aku murid Begawan Durna, kowe ya murid Begawan Durna. Ayo. Saiki padha dicoba piwulanging Begawan Durna sing luwih unggul Dursasana apa? Werkudara. Wah, yen pancen kowe mengkono sing dadi kekarepanmu Kakang Dursasana. Ayo tak ladeni sing hati-hati sing praitno tepat gadamu melesat nyawamu. Waduh, hei, woi, wah, hei, woi, ya, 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 wah, hei, wah, ya, woi, ya. Wah, dah, woi, ah, woi, dah, ya, mati aku, ya, ya, ya. Oh, ya, ya, mati aku. Ya, oh, ora banget tak colno. Waduh, ya, ya.
Ah, oh, ya. Wow, ya, ya. Wes mati ngono ae lah. Ayo ndak kesuwen soalnya niki mangke. Lah kan ceritane kan suwi ora mati-mati. Wis jam piro iki mau, Bu? Sopo muni jam 10 ngono kae. Munggah ki mau pasang wis jam 10 kok. Njur wong kene iki nek ngaji tekan jam piro biasane, Bu? Sopo muni subuh ngono kae. Ngaji kok tekan subuh ya ora apa-apa jenengan tekan subuh sing anteng nang kene lah kula tak mulih. Njur ae kok an. Wah. Niki wonten lakon sing paling gedhe dhewe. Wong kumpul rejo ngertos niki namine sinten, Pak? Sinten? Antasena. Bratasena jare, Pak. Wah, sing ngarep kene ana sing muni buta Mas Aldi ngono kok. Pancen buta tapi kan ana jenenge, Pak. Niki namine Kumbakarna adine Rahwana. Nanging senajan Kumbakarna adine Rahwana, Kumbakarna sifate mulya. Nek Rahwana kan sifate angkara, ning nek Kumbakarna niki sifat satriya. Walaupun berbadan besar, berwajah sangar, tetapi selalu membela yang benar. Keseng enggak masalah, Bro, emang dari sononya syukuri aja. Ibaratnya biarlah enggak terlalu ganteng wajahnya asalkan ganteng hatinya. Biarlah enggak terlalu cantik parasnya asalkan cantik hatinya. Biarpun miskin harta asalkan kaya hati. Sapa muni pret ngono kae. Kumbakarna niki mangan lan turune ngedap-edapi, Pak. Nek mangan ngono ki tau ngentekke tumpeng 1000 ingkung godel 7. Nek turu ngono ki mbok digebuki nek urung karep tangi ya ora bakal tangi wong karang buta ngono. Wah, niki nggih rame perange. Cara diperangke nek sing mawake sedina sewengi, lho ae rong dina rong wengi, Pak. Mergo ora mati-mati. Lho wong dipanah putus, dua tangannya masih bisa maju perang. Dipanah lagi putus, kedua kakinya masih bisa mengamuk dengan garang. Akhirnya dipanah lehernya, putus kepala dari badannya. Kumbakarna gugur bukan karena membela kakaknya, tetapi membela tanah airnya tercinta. Nek cara wong kumpul rejo yo NKRI harga mati. Arep diperangkan apa mboten iki, Bu? Perangkan apa mboten, Bu? Perang meneh. Tak kira ora usah ngono mergo wis bengi. Oh, perang pokoknya Mas Aldi ngono kok kae kok. Ya wis perang lah. Wonten malih tulatan prayogi satriya agung negari Ngalengka sang Kumbakarna astane nadyanta mung raseksa parandene ngayuh utami tubrubuk ing Ngalengka pindho tarbe atur mringkeng raka mrih nglenggana dasa muka tan kenggo aturing rai mungsuh balawanara kandhek lampahing risang Kumbakarna nguningani dateng pecahing swasana nggih nyayun-ayunani Udawa Dewanara apa reaksi negari Ngalengka mandhek mau raos sing risang Kumbakarna kang gawa-gawa ngucap ingkang rai nggih Dian Gunawan Bisana Kakang Mas Kumbakarna mugi kepareng Kakang Mas Emut pecahing swasana perang Ngalengka Dalawa Dewanara menika mboten sanes ingkang nganjalari namung kejawi Kakang Prabu Rawanaraja menawi menggih Kakang Mas Kumbakarna badhe majeng nirana nanggana badhe dados menapa negari Ngalengka punapa Kakang Mas Kumbakarna badhe bebela dhateng tiyang ingkang watake angkara murka ayo Kumbakarna ketokno jiwa kasatriyanmu negaramu Ngalengka ditak-itak dening Wadyawanara balane Rama Wijaya Bethes elek kowe lair ana ing bumi Ngalengka besok modernipun demi Ngalengka
yen nganti kelila bumi wutah getih mung didak-idak dening bangsa bangsane Wanara. Pedah apa kowe urip? Ayo Kupakarna, maju ora nang kono. Ora perlu kowe mandhek mangu, ora perlu mandhek mangu. Jer pancen aku kakangmu mapan ana nggon sing bener. Aku mapan ana nggon sing bener. Yen nganti ora gelem belani kadangmu, bakal tak lokke sak dosamu. Kowe satriya jerih getih wedi mati. Kowe ora kelingan Kowe ora kelingan. Kumbo asmane kumbo anakmu wis mati. Wah. Sumangkang rasa sumbar induk bumi konjing gumarutuk totok gumuk kang Jaladri rumembak penyuku mambang tusang Wisnu Batra Arsa nglebur bumi pancen takoni rasaku mandeg mayo nganggonku jumangkah ana ing ranangkana nanging sing dikepiye wae aku iki wis dadi anak Alengka. Besok yen aku mati ora urung yo dipangku jroning Ibu Pertiwi Praja Ngalengka. Sumpah ing batinku muga jagat saisine nekseni. Nggonku magut apa ora bebelo Kakang Rahwana. Nek aku magut edo mergo aku ora lila yen bumi wutah getihku mung didak-idak dening bangsa bangsane Wanara balane Prabu Rama. Para anara suminggira janjira minggat Kumpakarna sing ngrampungi. Tombaki ayo kala Wanara tuminggira
akhire Kumbakarnane mati. Rono sing tepuk tangan iki. Asline dipanah karo Prabu Ramawijaya, Bu. Terusane jek suwe iki. Niki ora tak panah mergo kala wingi musim udan niku panahe alum terus tugel, Bu. Mula ya wis dipanah karo keris wae ora apa-apa lah. Nah, biasane kiai wayangan nek model ngaji kados ngeten iki angger butone wis metu iki sedelok meneh pamit. Sopo muni tambahi ngono kae. Yo gampang angger ana rembuke ngono ae. Yo engko nek isih kurang yo gampang solusine ngundang maneh ngono ae. Sopo muni larang ngono kae. Oh ngundang kula niku ora digawe amplop ya ora apa-apa kok, Bu. Sopo muni penting isine ngono kae. Ora apa-apa, Bu, pancen ora apa-apa, tapi ya paling-paling tak titeni ngono kae. Nah, niki wonten lakon judule Dewa Ruci. Nyeritake anak kepengin bekti maring wong tuane, senajan wong tuane wis sedo tinimbalan dhateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Arep diperangke mboten niki, Bu? Lah apa durung do ngantuk niki wong Kumpul Rejo. Dereng ya Allah Gusti, wis tengah malam urung do ngantuk iki. Ora apa-apa lah nggih. Dipun sami ambanting sariranira cegah dagar lan uling darapun suto nepsu kang ngombro-ombro ararema ing tiasireki dadya sabarang karyanira lestari. Omonganmu yo, kowe nek karo wong Kumpul Rejo kene sing do sregep ngaji, sregep ngibadah, pernah apane? Balane. Wah, nek ngono kae mungsuhku. Nah apa? Aku nderekake para kiai nyebar agama, ngajak umat padha taat, ngajak wong ben persatuane kuat, ngajak ngibadah ben mulya tekaning akhirat. Dianggep mungsuh jalaran apa? Ya pancen kuwi kabeh mungsuh aku. Gaweanku pancen adu-adu. Wong lanang tak du karo sing wedok ben tukaran. Anake tak du karo bapakne ben bentrokan, nek perlu malah nang omah tak du karo tangga-tanggane ben bentikan. Kabeh tak du ben pegatan. Aku pura-pura bolong kono, aku pura-pura bolong kene. Wah. Berarti winginane kae ana anak ngenengke wong tuane mergo ora ditukokke HP. Jebul kowe biang keroke. Ndlodok kowe ya. Wah, ana wong wedok ngenengke sing lanang mergo ora ditukokke gelang. Jebul kowe provokatore. Wah, kowe kok saiki wani jedul nang kene nek ngono aku tak takon. Nang kene ana balamu apa ora? Akeh. Sapa balamu ora usah ngaku aku. Wonge mangkat nang pengajian kene apa ora?
Wah, lamun mangkat juru babai nang sisih ngendi? Sik. Tak cek dhisik iki. Wah, kae sing nang jero omah kae. Kudunge warnane pink. Iki wong lanang ya ana iki. Pokoke ciri-cirine kupluke menceng. Wes, pokoknya aku rasa kayak takon. Pokoknya anggere ana wong sing kendele maksiat kuwi balane aku. Ana wong sing seneng gragas duit kas kuwi CS aku. Ana pejabat sing senenge gaglak duwite rakyat nguntal duwite umat. Nganti do mblendok-mblendok waduhe kuwi balane aku kabeh. Wah, wonge ya teko. Wah. Wenek karo wong wedok-wedok sing senenge dong ngrumpi kae pernayapane balane. Wah. Wenek karo wong wedok-wedok sing senenge dong ngrapi bojone pernayapane sedulure. Wah, nek karo wong wedok sing senenge do utang nang warung ning bar kuwi mbambung ora dibayar pernayapane. Oh, lha kuwi besti-bestine aku kabeh. Wong biyen sak kelas iki kok. Buta kok duwe kelas barang, duwe wong buta pinter kok. Mbiyen aku sekolah, kowe sekolah apa? Ya sekolah buta. Mbiyen gaweanku ora tau mlebu ora duwe tata, buta. Wah, aku bakal golek swarga kanggo wong tuaku sing wis sedo supaya besok nang alam barzah bisa nampa rahmati Gusti, besok nang akhirat panggonane swarga. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggir apa ora? Ora bakal minggir. Wah, ora gelem minggir. Leno pangendamu kelakon pecah sirahmu.
akhire butone mati. Bubar. Nek buta wis mati ngono kuwi tandane wis rampung ngajine. Udane alhamdulillah teko ra Bu. Mugi-mugi jawah jaa wis teko rahmatullah rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi senajan sekedhik wonten manfaatipun kagem ndandosi amal pakarti kita ing saben dintenipun kados ngendikanipun para winasis sapa kang tatas lan titis bakal tetes, kang tatak lan tetek bakal tutuk, kang tekun golek teken bakal tekan. Sauger asta kersa kumrembyah suku kersa jumangkah kanthi nambaran niat ibadah insyaallah kumpul rejo pinaringan berkah Allahumma. Amin. Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian. Cekap semanten atur kawula nyuwun pangapunten lan nyuwun pangsomo. Bila ada bunga di taman pasti ku petik bunga melati. Bila ada waktu dan kesempatan insya Allah kita akan berjumpa lagi. Ampun bubar rumiyin do neduh risik ora apa-apa nggih Bu. Mergo pengaosan niku berkah wonten pandungane kok Bu. Niki pandonga kula aturaken dumateng abah kula Bapak Kyai Edi Muntara kula aturaken. Sumangga. Cekap semanten atur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.